Senopal Gunawra sekaring toya rikala ngebyur samudra alun gulung magulung gulungan alun gulung magulung gulungan lumempak penyu gumambang lumempak penyu gumambang tuhu Wisnu Bathara arasang gebyur bumi ngadeg cekrek kaya tugu Sinukarta nenggedyan Bratasena tekad waja sang Bayu Siwi awit ngembun dawira sang Begawan Durna nginyong wadi kayugung susuing angin tekad waja sang Bimasena datang munduring geguntur tatan mendha ing bebaya nadyan akeh bebaya tatan mikir sang Bratasena wis cancut taliwondo cancut ujaring wong acincing taliwondo cecawet ngencengi tali bandange eling-eling sang Bayu Siwi sigra jumangkah ngupadi wujuding wana tribasara ya wana tikbrasara sak jangkah rong jangkah telung jangkah pitung jangkah wis teka tepining wana tribasara sang Bratasena Senopal Gunawra sekaring toya
Kaget risang kapirangu rinangkul kinempit kompit dosang retnaning bawana dosang retnaning bawana yoki tukang walang adi yoki tukang ngena sing tias yoki tukang kudu kering wah apa iki sing didhawuhke Bapa Begawan Durna aku kinen ngobati kayugung susu ing angin ripalungguhan iki manut dawuh Bapa Begawan Durna mapane ana ing wana Tribasara ya ing wana Tikbrasara ana ing gunung Reksamuka mapane ana ing guwa Sigrangga yen pancen kene papan dununge tak golekane tak babate alas iki tak golekane kayugung susu ing angin mbok menawa nampa apa kang didhawuhke Bapa Begawan Durna aku entuk ngilmu kasampurnan jati Babu Kunthi aku njaluk pangestu Bapak Pandhu aku nusul kowe yen pancen Bratasena mati sajroning alas iki swarga ginawe ayu yen pancen Bratasena bisa mukti merga antuk wujuding ilmu kasampurnan jati tak golekane tak bandule alas iki wah bubrah langkrah candraning alas
suswing angin. Ayu gong suswing angin. Ayu gong suswing angin. Ayu gong suswing angin. Ayu gong suswing angin. Yayi Rukmakala Yayi. Apa Kakang Rukmuka? Ah! Hei! Wah! Ah! Wah!
Lo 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 lo. Lo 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 lo. Oi. Oi. Yai Rukma kala Kakang Rukmuka. Ah! Ah! Hup! Yaksa Gura rupane sedeng narendra yaksa lelaku kang malyana ingkang gembira marang gembira marang angisis siung metu Prabawa woi ladalah otomatis ya kowe ora apa-apa kan mok walik dhewe ora apa-apa Ribalung gani awake dhewe wis sawetara suwe mapan jroning alas. Wis sawetara suwe mapan jero wana nampa penandang sing kaya ngene ya Kak. Ya Adi. Iya Kakang. Aku mapan jroning alas wis sawetara suwe kelawan Kakang Rukmuka. Malah kepara isen-isen alas kang dadi pangane Rukmuka lan Rukmakala wis entek gusis wis ora ana babar pisan kebo wis ora ana aja ta kebo macan singa gajah ya wis entek dadi cadhangane pangan. Aku apa dene Kakang Rukmuka? Lah iya to, Didi. Terus apa awake dhewe mapan jero alas kene? Mengko tundane mati keluwen. Apa kelakon awake dhewe mati kelaparan sajroning alas kene, Di? Lah iya to, Kang, iki terus piye? Aku kudu piye? Cadangan pangan kewan jroning alas wis entek jroning kali uga wis ora ana iwak babar pisan blas wis ora ana aja ta iwak cacing jero lemah uga ora ana
Lah iya to Di terus iki piye? Apa aku tak medun jroning Karang Padesan, Kang? Terus nyolong wujuding raja kaya para warga kang mapan desa. Tak colonge sabine, tak colonge wedhuse, tak gawane munggah sajroning alas. Mengko dadi cadhangane pangan aku apa dene Kakang Rukmuka. Oh ladalah. Nadyan awake dhewe iki buta-buta buteng betah nganiaya nanging aja nganti colong jupuk ya Di. Loh. Lah kok wis kepepet kok. Wong iki yen wis kepepet iki terus piye? Aja ya Di. Saelek-eleke wong kuwi aja nganti gelem colong jupuk. Pilih dadi wong main. Pilih dadi wong inum. Main entek bandane leren leh main. Ngombe yen wis wetenge ngrasake lara lambunge ora kuat, uga leren nggone ngombe. Ning kocapo lek wong tukang nyolong, wong tukang jupuk kuwi sampe kukuting jagat ki ora bakal bisa leren. Mengko yen kepepet njupuk, yen kepepet njupuk. Kuwi elek-eleke wong kuwi yen gelem colong jupuk. Kuwi predikat paling elek. Ngono Kang. Iya. Contone ana wong HP-ne ilang. Kowe ora nyolong, ning kowe tukang nyolong. Masya kowe ora njupuk HP-ne. Ning kowe mesti kena elek ning kono apa ana kae. Kuwi mesti. Kaya ngono. Iya. Mula aja nganti colong jupuk wis to. Gusti iki sipate maha welas lan maha adil. Yen ngerti awake dhewe kaluwen, mengko bakal diwenehi cadangan pangan tumrap awake dhewe. Adi. Lenglenging driya mangu-mangu. Mangungkung kanduhan rimang. Lerlena tanpa kandhin. Ladalah. Urung watara suwe awake dhewe omong-omongan. Urung watara suwe awake dhewe wawan gunem. Lah kok iki ana gandaning menungsa sing mlebu alas. Iki ana ambune wong mlebu alas, Kang. Lah iya. Iki adile Gusti iki mapan ning kene. Ngerti karo titahe sing lagi nandhang cintraka, ngerti karo titahe karo sing nandhang sengsara. Gusti peparing wujuding panganan tumrap aku karo kowe. Lah iya to, Kang. Ripalungguhan iki Gusti moat diprepeki kaya apa? Mengko dibagi panganan kuwi Yai manut Kakang Rukmuka. Hai! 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 Hai!
ana dongeng enthek enthek si temungkul paten nono tumunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja di pendak walat lah iya bener kan ndakmu lali sumber glewo-glewo kaya golek kencana gedhe dhuwur wok simbar jaja mara gage kowe iki ngaku kowe iki sapa Gus mara gage kowe iki kandha sapa jenengmu ngendi dangkamu tumeka ing wana kene ana pari gawe apa wah greng barang lah iya ditekoni ora gage nyauri malah greng kowe iki sapa Bratasena kang dadi kekasihku ana buta sakloron kowe iki sapa aku Tigya Kala Rukmuka aku Rukmakala mapan ana ing sajroning alas Tribasara kene aku kang mbaureksa aku kang jejaga jero alas kene ripalungguhan iki kowe teko ing papan kene ngemu wigati apa ngembun dawe bapa Bekawan Durna aku kinen ngupadi kayugung susuing angin kayugung susuing angin kuwi syarat lan sarana aku bisa nemokke wujuding kayugung susuing angin aku diwejang ilmu kasampurnan jati dalah gendeng ilmu sajake bocah iki dilaya sajake bocah iki gendeng ilmu sok kala mangsa ngene iki lho wong yen ra kuat ngilmune dadine wong rada sloya umume iki kuwate ngadahi banyu sak gelas kuwi ditaker sak ember mesti wutah banyune padha karo wong iki kuwate nampa ilmu mung semono lah kok karo gurune ditaker oh lah dalah ora kuat wadahi gendeng ilmu bocah iki rasah kakean gunem kang tanpa guna kowe ngerti apa kang diarani kayugung susuing angin aku ora weruh aku ora ngerti yen ora ngerti sumingkira tak nggone liwat dalan iki wah lah dalah ing kene ora ana sing diarani kayugung susuing angin sing ana buta loro sing karem bathok daginging menungsa Rukmuka lan Rukmakala aku goleki Guwa Sigrangga Guwa Sigrangga ki nggene lehku turu kuwi mapane sajrone Guwa Sigrangga kuwi nggone nggonku turu karo adhiku kuwi sumingkira aja mepidho lakune Bratasena nggonku bakal golek ngilmu aja dadi pepalangi Bratasena weh pepalang apa iki dina ora ana kayugung susuing angin malah kepara kowe mlebu sajroning alas kaya iwak cemplung wuwu tangeh bisa ning metu karem mangan bathok daging menungsa gelem kowe tak pangan ning papan ngene kowe gelem mangan aku panganen watone kowe bisa Buta Mandhawa tata gati wisaya
Indriaksa Sara Maruta Bawana Wana Maragana Woi ladalah kowe gelem tak pangan panganan watone kowe bisa tiwas kebeneran aku wis keluwen aku wis watara suwe ora mbathok daginge menungso yen kowe gelem tak pangan tak tadat cara mangsa iki tinek cangkeme wah wah ai ah ai wah ai wah ah ai ai mancing ranang gono
yan. Atau seran jamak. Wong apa? Wong apa iki? Woi! Ut! Ah! Wah! Lur! Ayo nyoba kaprelan cobanen. Hup! Ah! Ah! Wah! Ah! Ati! Duh, duh. Udah. Ah! Lihat! Wah! Oh. Ati aku. Ah! Ah! Out! Ah! Put! Ah! Ah! Ati! Ah! Ujo! Ah! Ah! Uno! Wah! Ah! Ah! Wah! Ah! Ah! Ujo! Wah! Goncang kanjeng langit kelap-kelap katon leregenen canging alis risang maweh gandrung jagat dewa Bathara ya kene rangganda sepira kaya yak-yak tamani wujud ing kuku ngledak tanpa daya ning aja samar yai ripalungguhan iki nadyan mati ping 7 paribasane tak lompati uripa Rukmakala ah hey ah ah Kuta Pandha
Waduh. Wah. Waduh. Wah. Oh! Tak jaluk adikku jalukun waton kowe bisa. Hot. Ho. Ot. Ah. Oi. Ot. Roh. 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 Ayo. Pengabaran ora ora ai